Oke, selamat pagi. Apa sarapan? Sarapan pagi, guys. Yuni. Apa? Yuk poso dodol yuk. Poso dodol. Dodol nak aku bengi sore dodol sayur. Sore dodol apa? Ya sayur apa iger aku. Tok ngono ora? Iya apa? Tak tokno ya. Heeh. Oke, alhamdulillah. Dek kayak gini yang ngono dek. Sego yuk. Iya, Sarapan, guys. Gak Mbak kacang. keterang karo kacangnya mangan ora? Gak popo. Tak apa? Mangan aku. Heeh. Tak pincuk apa tak sakno? Pincuk ayo. Enak dipangan ngono. Ya, sehat. Tapi wong saiki padha kakean rewel sih. Siriin, guys. Mak iki sampean sego apa? Rontong segejangan. Segejangan ae. Pak Bambang kok leman sambal kacang, Ya, jangan terong, kacang. Yu sithik iku ra yu kok wong Daud. Kolesterol. godhok. Godhok kan dah, godhok. Sarapan. Bingung e matan mangani. Aku kalau main mesti kalau mau kudengan. Jiran titik lu nang anu nang warung nang njo nang sae wong anake kuwi. Wes, heeh. Aku iki Ya wes, ya yu ya. Lah mas pas aku kan asem meneh rodah iki bojone ora tau jeruan iki. Ya ya Jadi tak tahu sego parang berarti mangan nang kono nang tebu. ngeper iki. Ya wong anu sune ning kono ngene. Cangkem dinggo duman abut, tangan yo abut, putih yo abut. Geger kok jom wakil loro kabeh gitu. Karena ngono ki le teko sak butukan nek mire kok sarambut tak ngono. Wala aku ora sedina semungi ae. Kayak tarbang kok. Aduh. Enak. Pak e sambate yo ngono Pak. Pakayong. Jadi anu nek mari kon anu ngombe kopi yo anu sing beda sing enggak yo iki. Anu Mbak, kakean kopi niki sedina ngombe ping 7 ping 8. Nami nek mari iki pengen ngombe kopi ngene ngono. Ya kayak sampean kok kare Pak Abi turun apa mboten aku ngono. Kalau dalam njure, Bang. Anu nek Pak ngopi kowe pikun ae. Sembah jangoke pit. wis pikun ae. Kopi diterno. Nek mari kon mangan Sarapan. tahu mentar. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Ala mangan piro le? Hitung yu. Ya sih. Pakku tak njaluk sandal piro yu? Jadi karo Heeh. karo 11.000. Songo. Nomor piro iki? Sampean kira Mbak. Paling 10, Mbak. 10. Endi nomor 10 sing ndi? Abang kok. Jajal ki nomor piro yu? Sandal ngantek lagi ya. Kira paling ungu klo. Iki piro? 10 iki. Iki 10 10,5 iki. Sing 10 ae. Tuku loro. Ungu klo. Tuku loro iki lho nomor 10. Sing ungu klo, Mbak. Guys. Ini 10,5 ini. Siki 10,5. Gak apa-apa. 10,5. Ini si gelem ki sikilku. Kalau sandal di sing nganggo. Wis total yo dadi pira? Tolong kuwi loro. Loro kuwi sik tambah anu, Mak. Sik tambah 8.000. 8.000, Pak. Ya. Mbak, konco kan iki kok. Bae. 6 Pak kuwi 12.000, Mbak iki 13.000 ya. Pira? Heeh, tambah 8.000. Iku ngono. Mang sik padha. Heeh. Ini, Mbak. Terima kasih. Terus Om Sabri. Wis, Mbak. Ini keren kok kene munggah kene panjur. Jungko. Ngerti aku ya iso lah ngono. Kayak itu Kuwatir ini. Iya, Mbak. Piye? Ya Allah, wong buta warna ya.
Astagfirullah. Ya Allah, sik tak dudono pemirsa. Serampate piye iki? Ki. Sik. Ki. Sik, kok sik. Warna ngene kok iso kembar iki lho. Bentar. Ya, Jal. Warna ngene kok iso kembar iki lho. Kowe mateng mbek ora kok bingung. Astagfirullah. Ya ora. Ya saiki kowe sing ngang. Sik, Rosi. Si rene si. Iki warnane apa sih? Di iki lho si. Gak, si, sik. Iki warnane apa sih? Rene. Iki lho serampate. Serampate warnane apa? Serampat iki. Iki lho warnane apa? Biru. Nah, biru ya. Kene, ndek rene, kok dipersani Mbah Japlek kowe. Terus iki warnane apa sih? Ungu. Ungu mbek biru padha apa ora sih? Gak. Meh padha. Beda, Mbak. Ora delok ya padha. Beda iki biru. Makasih, Mbak. Lah kae ra mbok kei. Rene, 2000. Halo. Kok iso padha ya sih ya? Mbah mi lho piye buta warna itu namanya. Biru karo burem. Oh, rasane kok aneh. Lah. Lah yo. Fotone iki akeh aku ki receh yo. Akeh. Nek wong jeng-jeng yo 500 ora sakakeh. Ngono akeh dienggo langganan. Ya, 2000. Kok Makasih. Makasih, Mbak. Iya. Mbak Bi sing bakul jamu ki ngontrak ning gone kono. Kuwi lho ning gone anu. Sing ning kene iki lho. Aku karai. Lah iya bakul jamu ku lho ya. Tak tahu piye. Mbak Bi, bakul jamu ku lho ngontrak ning kono. Ning gone Mbah Raset kuwi lho. Iya. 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 Tek ning kono iki lho. Mburi. Lah Nek bakul jamu liwat omahku terus. lah yo Mbah pikir kan omahe Mbak Romo lah yo. Ya. Lah ya kok ngontrak ning kono. Oh. Ya wis. Untune. Untuk dek ra dukul-dukul ae sih mosok kowe kelas ndeloki. Isin. Wis kelas 1 piring kok ora tukul. Yah melok ya. Yah melok. Pakai kantel iki ya. Nyoro temen-temen. Rupa kok blarutan kok nyuwara. Kowe ndek bojo aku pirang taun. Kok omonganmu kok lekak. Ngene wong lanang ya. Padha ae kowe ora nguran-nguran wong wedok tunggale. Ayo. Wong Ngono kok enak apa obat tentak melak ya. Lah, rupamu blarutan kok. Kok lewanem kok. Melok ki wong durasine kurang. Asal perkara kowe, aku gatelen mbek kowe prei. Aku tak jual mahal. Asli niki aku mbek kowe iki jual mahal, Nan. Ora patut arep sutoh. Guys, timbang kurang durasi, yuk pacaran mbek Japlek, pacaran telek. Sip, Blek. Enak men lho. Iki nek ra mbrok ngono ra. Ora kupinge sleten. Ora kupinge sleten lho. Resik-resik. Makulo. Darane ambrol Kak. Wong metune iki yo nang kene, metu. Sik kalau diben liwat. Ndek
Untuk gurih sithik. Hop. Mari Indonesia rata guys. Nah. Eko wis jalan-jalan. Nah, bayani. Elah. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Oma tidak pernah dibersihkan oleh Pak Japlek, dodol moh. Apa-apa moh. Wis uripe dimakmurno. Hah? Piye lek sok diwen Mbak Rebi ki piapane? Mbak Rebi. Nek wis entuk nggon ya wis ya. Wis guys, tak bersih-bersih dulu guys. Lomboke. Enak apa? Enak apa? Apa jaluk foto dienggo apa? Apa mbok go weden kae? Arep Jakarta. Alah. Ndi Mas Arifin iki? Alah turu jekan. Ketile tane le. Bene to, Mak. Tanggo jabet kuwi. Ya. Angger ngeratan ya ngono ki foto le ya yo. Foto mak aku mak. Ya. Aku goleki omahe Mas Arifin karo iki to terus sampean. Ngono, Mak. Betul pindahan mak, ngaji ning Bekasi. Bekasi, kondi, kondi, Ning Surabaya. Surabaya. Bisa hati-hati di jalan. Lah ketemu wisan. Tak era ku nek nopo. Nganune jalur mriko to, Mak. Iku. Nah iki. Gambar Tapi kan duwangu to dalan mriki mboten nganu do lewate Padangan kuwi lho, Mak. Oh, lewat Anung Rau. Saya kan tahu kan ditutup mriku di Sukani Portal, makanya lewat mriki malah. Anggur sore iki pindang batang gandang batang apa? Anggur janji. Bareng nggih. Nggih, monggo, nggih, nggih. Mas Dimas. Nggih, nggih. Alah ambune ra karuan. Alek guys, nyapu. Lah, gurih. Gurih sukete. Terpenggalai. Pamane ditandani iki yo kakek-kakek nang. Nah, kan tante. Pin dadi sitok, dadi dandani le. Satu sore nang aku kumur. Ibu sapu sapa? Iso kok mabuk aku, guys. Ya Allah. Ayunan apa nang iki aku gonjekno ae. Mbah. Adik. Apa? Baca irapiku. Langsung budal. Gak leren ngomong sik. Ora usah. Ora nek sangu berarti ra omongan. Wes coba budal nang. Iya, hati-hati. Iya. Poso iki ngono. Boleh iki cukup sekolah. Iya, orang tak dono. Kok nunggu aku aku nek Tak dono sik, tak dono aku sik. kaya wong mabuk iki lah Sam. Mak mripate rada anu. Bengep piye ngono lho. Pandane aku bingung kok. Padahal ini 140 iki, Pak. Gak jane gak patek tinggi, Mak. Iya, ini tak periksa nang nggone Pak Bambang. Gulane opone Itu kan periksa darah tok. Wis guys tak ngedono iki lho.
nyetir. Glojo ae. Gula aku ra gatel. Guys, loro iki genteni iki, loro iku genteni iku. Loro ngantuk. Loro. Kayak dibunyi iki sambat awake lemes kayak opo, guys. Nih. Ora. Kurang olahraga gitu. Pancen yo wong aktivitas abot iki urung tentu olahraga. Olahragae koyo mlaku. Jare dokter Tinta, mlaku ngono kuwi. Pemanasan awake dilemesno. Ora. Lah aku mesti sok yo mesti. Nek opo? Yo mlaku sedina kuwi Ka'bah. Lah aku di Ka'bah. Oke alasane, lha aku wis ngonten wis ngene wis padha olahraga beda jarene iki beda. Aku wis ngubungi Ka'bah teko pakmu. Aku di Ka'bah kok besok ngono. Pakmu ngubungi kalau hubungi Ka'bah. Tak hubungi lah. Lah biasane main iku lho nek enjing teng bandara jalan-jalan saiki suwe gak tau. Iya, dino minggu lho jatuh. Wes, Anak iki aja mae aku. lah. Kok nyetir mae yo. Apa mae? Tanganan nyetir lho sa pemirsa. Opo-opo jare. Oh, itu kan ini. Wes ayo. Remuk kok itu. Nek ra itu remuk. Aku remuk kon anak kowe remuk malah aku mbok ngomong. Yuk, jalan. Wis to. Peno. Yes. Mbak Tina mau. Berapa euro sarapan nih euro ngatus sih mau guys. Ibu iso yo wangi guys. Balung mbok puter-puter lah yo. Wis remuk dideglek-deglek ya Allah, dikobat kapitna aku ya Allah. Wis to diutar-utar kaya. Oh, sih piye iki? Ya wi. Wi cuk. Nah, Bayar pira nah? yo kira mangi 2000. baru dibeli ketik bagi. Kalau gak kono lho kan kae ngarep antar apa teh. Wis kono ae. Lho kon. Lah wis kene. Robet teh kok. Sweet. Nah, sudah sampai guys. Ya guys, turun guys. Ya Allah, rupamu kental. Wes rupa elek lah. Kon iso apik ya ora iso. Turun. Selasa. Selasa kok mampir. Ndak ada. Terus aku pengen juga sambil pecel ora terbawa. Lah, buat aku asan. Sambal pecel Pak Kulot channel. Merah ya Bu, sapa? Bu Samingun. Karo sisan sondeng. Serondeng ijo. Sondeng di Ayo ayo. Oke. Duduk dulu guys. Selamat ya obat mak. Menunggu. Rupaku kok ketek ini. Iya, rupaku kok kayak ketek anom-anobong ini ya gitu. Rambut disemir ya rupanya wis kayak ngene nek. Lah kok babi malah. Nangis
nangis sunat. Orang nyanyi. Jadi mau siapa sih nangis? Duh, sing nangis turu nangis apa kok Rene? Nangis kenapa jajal kali kok i? Mulai ibu Dia udah nangis. sin. Dan dia sisir guys, gunung sisir deh, contoh gitu. Sisin. Kamu belum pernah naik kereta kan? Lah kamu kemarin, iya udah tak cuy. Pisan tok. Surabaya kan. Sing kae kuwi. Mesti ya ora seneng upah-upah kerakan upah kok. Seneng gitu ya. Untuk kebahagiaan stasiun Jepang. Terima kasih. Jadi iki dulu ya basen kok iso niku. Oh. Wes, Aku di syuting anak lanang lah ya. baru jos. Udah ya. Mempunyai bakat terpendam, Rafa Benzema menjadi seorang penerus Gamis. Tidak usah cari kerja. Lah apa susah-susah terus no wae. Nek memang kontene bermutu wis iso bakal dadi dhuwit. Wong urip sing digolek apa? Dhuwit. Pengalaman. Rafa sudah pengalaman sejak dini hari, dia menjadi kameramen handal daripada kalian goreng goreng gosong. Tapi Rafa Benzema sudah memenuhi kriteria menjadi seorang YouTuber kondang. Dia menyuting dengan wah pecingas di balik kamera. Kita ikuti review, yuk. Iya, senyap. Wes samane. Yo wajan. Wes, ayo. Aku berangkat dulu ya. Saling deh. Copi. Wes, Mama. Aja mubeng-mubeng sing delok ngelu. Lah, Allah. Delok ngelu wis ya. Sampai dulu ya wes ya. Aku tak nukok sarapan nanti. Saya mau tak. Iya. Ikutin merah seneng. Gak. Tuh, kakak lu ya.